Mbak Dia, Mbak Dia. Ono apa Mbak Ida? Mbak, awakmu serti po durung? Bu RT wingi kepleset ning kamar mandi. Loh, tenan to? Aku ora ati, Mbak. Ya pantes, wong awakmu lho sibuk kowe ning pawon, ora tau ngerti gosip ning kampung. Ya ngene iki, Mbak, nasibe mama. Lah terus arep tilik kapan, Mbak? Ya saiki to Mbak Dia, mosok tahun ngarep. Wis cepet gendang. Ya wis tak mateni kompor sik ya. Ya, gendang. Ya Gusti, Mbak Dia kok suwine rak karuan ki lho ya. Jarene matane kompor tok, lah kok ora metu-metu ki lho. Mbak Dia, ayo to, kok suwine rak karuan ki lho. Kiki dia nilik wong lara. Gendang metu. Ayo, Mbak. Lho piye to, Mbak? Dhewe ki nilik wong lara, ora mek kondangan. Kiki apa to ki ya? Ora genah iki. Ya wis ben to. Sapa ngerti? Mengko to ban tileki wong loro ana undangan kondangan. Kan wis siap, ora salah to. Eleh alasan wae. Dhewe ki meh tilek wong lara. Lah kok dandan kok meh ning foto studio wae. Wis ayo cepet-cepet selagi tane wong.